Ko iblisu bi khamsati asya'a. Sako ciloko sapa iblisu iblis bi khamsati asya'a kelawan limo pira-pira suci-wici. Jenengan pun ngertos wa khotbah diterangke iblis riyen niku termasuk golonganipun para malaikat malah pimpinan. Pimpinane para malaikat jungkunge ibadah sujud ning Gusti Allah puluhan ribu tahun tapi nggadahi kesalahan sing kesalahan niku iblis ora rumangsa. Lah niku lho. Iblis ciloko sebab bi khamsati asya'a sebab limo piro-piro suci-suci. Lam yukir bidzambi. Sing pertama rupane lam yukir. Orang ngakoni sapa iblis bidzambi kelawan dosa. Ora rumangsa nglakoni dosa. Dadi lek mbangkang iku ora rumangsa dosa. Ai lam ya'tarif i'tarafa ya'tarifu. Ifta'ala yafta'ilu. Ai lam ya'tarif tegese orang ngakoni sapa iblis bihi kelawan dzambi adzambi ala nafsihi ing atase awak dhewene iblis nek nglakoni dosa ora rumangsa ora ngakoni. Nah ngeten iki sebagai pelajaran berarti ya mafhum mukhalafae jenengan nek delalah keprucut kepleset nglakoni dosa ndang cepet-cepet ngakoni dosa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jenenge ngakoni dosa. Yang kedua kesalahan iblis walam yandam nadama yandamu lan ora getun sapa iblis ai lam yahzan tegese ora susah sapa iblis ala dzambihi ing atase dosane iblis blas ra nyesel blas ra susah bangkang Gusti Allah blas dadi dosa ning bangga. Kuwi hati-hati Mas. Lah wong dosa kok iso banggane kok ngono. Wah aku bar metu karo cewek. Wis ngerti nek kuwi maksiat ning gua enggak cerita-ceritake koncone. Wah hati-hati Mas. Iku lho. Engko nek kaya iblis jenengan. Walam yalum lan ora modho. Ora nacat, ora maidu. Sapa iblis nafsahu ing awak dhewe ne iblis ala fi'lihi ing ngatasé nglakoni dzambun, adzambi kemu. Plus ora rumangsa piye-piye. Ya Allah Gusti, kula niki namung hambane panjenengan ingkang apes. Ha iku jenenge kula nggih akeh maksiate, akeh khilafe. Akeh dosane. Lah ngakoni ngeten iki. Kula saestu tobat dhateng panjenengan, kesempurnaan hanya milik panjenengan. Kula namung hamba ingkang apes. Ngakoni. Dadi kenapa aku kok iso nglakoni koyo ngene? Lho ijene ra. Modho awake to Mas kudune. Getuni ku salah sini. Walam ya'zam lan ora nejo sapa iblis gak punya niat alat taubati ing atase taubat. Sora duwe sejo
walam ya'zam lan ora nejo sapa iblis ala taubati ing atase taubat. Ora eling blas, ati-ati. Dadi liburan malah ki kesempatan seumpama siji ora rumangsa, ora ngakoni, ora nyesel, ora modho awake kok iso nglakoni kaya ngene iki piye? Kan ngoten to. Wis yo ora duwe niat pengen kembali kepada Allah taubat. Waqonato. Waqonato lan megut sapa iblis qonato mimba bi dharaba wa ta'aba. Dharaba yadribu. Qonato yaqnitu. Lan megut mutus sapa iblis mutus min rahmatillahi saking rahmate Allah. Seputus asa megut sapa iblis min rahmatillahi saking rahmate Allah. Mangkane dilaknat Gusti Allah, trimo-trimo wae kula nrimo Gusti mlebu neraka selawase, tapi kula nyuwun golek bolo, golek kanca. Akhirnya iki lho didurai iki sifat-sifat iblis. Hati-hati panjenengan-panjenengan kok sampai keprucut, sampai kepleset ngelakoni dosa, gendaan sembarang kalir, ora rumangsa. Hati-hati. Golek nasibe podo iblis, ngono lho maksude. Iki diduduhno iki lho wateke iblis kaya ngene iki, diduduhno. Dadi nglakoni salah ning ora rumangsa, hati-hati. Wis dosa kelakoni dobel meneh ora rumangsa. Lho, dobel-dobel. Mbon. Wasa'ida.